Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsir al-Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib du'ana ya Allah. Wasul khusus limu alif hazal kitab. Nafa'anallahu bihi wa bingulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa zalika utawi kang kaya mangkono oleh Gusti Allah ndhawuhi sujud syukur nang Nabi Yakub li anna ikhwata Yusufa krana sak temene utawi sedulure Nabi Yusuf iku rubama hamala terkadang nggawa hum ing sedulure Nabi Yusuf utawa hum ing para keluargane Nabi Yusuf nggawa atakbira ing takbir ngegungke ngani sujudi saking sujud ngala sabili tawadungi ing atase dalan tawadhu la ngala sabilil ngibadati ora ing atase dalan ngibadah. Wa Yusufu hale utawi Nabi Yusuf iku lam yakun ora ana sapa Nabi Yusuf ora ana iku radiyan wong sing ridho bidzalika sujudi kelawan mangkono sujud fi qalbihi ing dalem atine Nabi Yusuf. Lakin nanging tetapine lama alima tetkalane ngerti sapa Nabi Yusuf anallaha sak temene utawi Gusti Allah iku amara dawuh sapa Gusti Allah Yakuba ing Nabi Yakub bidzalika kelawan mangkono alasan sujud sakata mongko meneng sapa Nabi Yusuf. Tafsir jerone jabaran ombone tentang sujude Nabi Yakub. Wong Gusti Allah dawuh neng Nabi Yakub supaya kon sujud sebabe ana hikmah sing samar. Li hikmatin khafiyatin. Hikmah sing tersembunyi. Le Allah dawuh Nabi Yakub ora Nabi Yusuf. Nabi Yakub kon sujud.
Salah satu bentuk hikmahe krana dulure Nabi Yusuf, ikhwata Yusufa. Dulure Nabi Yusuf niku terkadang nggawa keluargane, nggawa keluarga besare sing cacahe 70. Demben kae lho. Cacahe 70. Ya ora apa-apa, sing penting aku nerangke lho kok. Lali ben ora ben. Dadi nggawa dulure sing cacahe 70 nika do takbir saka sujute. Sujud Allahu Akbar nek cara takbire kita rak ngono kuwi. Sujud kabeh terus do Allahu Akbar. Leda takbir ing atase sujute niku netepi dalan tawadhu. Le sujud terus takbir niku nglungguhi dalan tawadhu. Ngrasa rendah. Ngrasa andhap. Ora niat ngibadah utawa ora netepi dalan ngibadah. Di dalan iki do ngrasa andhap, ngrasa rendah. Mbuh le ngrasa rendah niku teko biyen tau merasa bersalah, mbuh le ngrasa rendah niku karena saiki dimulyake do dipenake karo Nabi Yusuf. Mbok menawa alasane kuwi. Mula terus do sujud. Lah model sujud ngono kuwi niku ora dianggep netepi dalan ibadah. Sing kudune sujud ki netepi ibadah, nek iki kok netepi perasaan rendah utawa perasaan merasa wis dipenake dimulyake utawa netepi perasaan bersalah. Lah model sujud ngeten niku nek ora netepi dalan ibadah niku Yusuf ora seneng. Nabi Yusuf niku ora ridho sujud kok ora ibadah, sujud kok mung krana tawadhu, sujud kok mung krana merasa matur nuwun. Sujud syukure niku lho matur nuwune mung matur nuwun sing sipate manusiawi. Tok saiki wis dipenake, tok saiki wis kumpul. Iki Yusuf ora dadi kersane utawa ora ridho, lam yakun radiyan. Ana ing dalem atine iki ora ridho. Ning karena ngerti nek Gusti Allah ki merintahke Nabi Yakub sujud alasane kuwi iki. Nabi Yusuf niku ngerti nek bapakne Nabi Yakub le sujud niku krana tawadhu, krana rendah, andhapasor. Sing batiniae niku matur nuwun wis dikumpulke dadi siji sak keluarga besare. Gek kuwi perintah saka Gusti Allah, maka Nabi Yusuf meneng. Sing underan playon tujuane sujud jane ya padha niku mengki. Alasan saja yang berbeda. Ketok ya ora tekan sing diterangke ngene. Kaya mubeng-mubeng kae kita. Ya sing jenenge dalan utawa jenenge krana niku kaitane karo ati kok ya dadi ya kudu bulet kae. Agi sarae Arba'in Nawawi kae nek diwaca kabeh ora setiap kita paham wong bulet jero to niku. Bulet jero nek diwaca kabeh. Ha saniki ngeten. Nek cara kamanungsan iki keinginane Nabi Yusuf iki kaya sempurna kaya dhuwur tentang sujute bapakne, tentang sujute Nabi Yakub. Nek Nabi Yakub niku sujud
krana tawadhu, krana andhap asor, ora krana ngibadah. Lho. Krana tawadhu ora krana ngibadah, sementara karepe Nabi Yusuf nek sujud syukur ki krana ngibadah. Ada kesan nuduh, berarti nek krana tawadhu ki ora krana Allah. Mula Nabi Yusuf ora ridho ngeten niku. Kamangka niate Nabi Yakub niku ya tetep krana Allah. Ati sing jero krana Allah. Lah, le temandang ya teka didhawuhi Gusti Allah, mung alasan temandange. Le sujud syukur teka didhawuhi Gusti Allah, ming alasan le kon sujud. Niki nerangke ming alasane wae kok. Nek le sujud syukur niku sing ndhawuhi Allah, berarti le temandang krana Gusti Allah. Gek krana Allah ki mesti dadi ibadah. Lho, ya mung ketemu to. Jenengan cucul duit jenenge zakat. Iki jenengan cucul duit wujude zakat. Nek ditakoni kok kowe zakat, mesti njedulke alasan manusiawi kok ya. Ora ujug-ujug aku ngibadah. Ora ngono kuwi kok ya. Kowe kok zakat? Wah, aku ngibadah kok gleng-gleng iki meneh. Ditekoni lah kok kowe zakat, aku ngibadah. Ning le jawab, kita mesti ora ngono kuwi kok kowe pasok zakat. Karena aku wajib zakat sebabe bondone tekan sak nisab. Nek Nabi Yakub niku le sujud nerangke alasan manusiawi, nek karepe Nabi Yusuf le sujud ki langsung cedhul karena ngibadah, alasane rasa diomongno ming ngono kuwi kok ya. Kaya jenengan, kenapa salat subuh? Niki ana sing le jawab langsung cedhul. Ayo karena ngibadah. Ana sing ngono iki, kenapa kowe salat subuh? Karena ngibadah. Sing siji ditakoni, kenapa kowe salat subuh? Sebabnya wis manjing. Sebabnya wis manjing subuh. Ning kok nek dusut atine wong loro iki padha teka nindakake dawuhe Gusti Allah, ming alasan manusiawi saja sing beda ya. Lah ya iki ngaji tenan kok ming kadang ya apa jenenge diterangke detile. Ya pipite jenengan radong tak terangke detail penak banget ngene iki ora apa-apa. Ning rak paling tidak terus setengah ning ati kecil itu ngakoni nek kula iki pancen pinter ngono. Angel. Yo ngalem dhewe yo. Oh sakjeke tetaunan ngaji ora tau ngalem blas lho. Mbuh arep ngopo to ya ngaji tetaunan ngalem ora. Liyane ya ora. Wis. Ku yo meksa ra dong. Makane gandeng Nabi Yusuf, Nabi Yakub, Nabi di mana Nabi niku mlakune wahyu. Walaupun manusiawine niku nek Nabi Yusuf ora ridho sujud dengan alasan seperti itu, ning wong ora lepas saka wahyu. Nabi Yusuf paham lah ning bapak kae ngono kae iki Allah sing dawuh kok ya. Ora mungkin kleru wong sing dawuh Allah sih. Karena bapak Nabi mlakune mesti mlaku wahyu. Makane ya sudah wong nek wahyu ki ora ana klerune wis mesti bener. Makane Nabi Yusuf terus sakata. Wis meneng wae. Ora usah piye-piye. Iki namanya memahami dan memaklumi kahanan orang lain
dengan paham yang berbeda. Ora kok nek pahame beda terus ming kowe iki kafir karena ora sepaham karo aku. Kowe iki bid'ah karena aku ora tau nemu ajarane. Nek sing ngono kuwi ora ana enteke. Nek sing paling sip itu paham atau alasan yang berbeda iki ditampa. Kaya Nabi Yakub sujud syukur nek diomongke nganggo omongan lesan alasane sesuai karo karepe Nabi Yakub, ning Nabi Yusuf ora tek jodoh tapi terima meneng ora kok terus disalahke. Nek kita rak senengane nyalah-nyalahke. Wis nyalahke ora tandak. Aja nek tandak radong kowe wani nyalahke kok awake dhewe. Angel ngono. Ora do kok nyalahke. Aja seneng nyalahke. Ming ana wong tahlil kok bid'ah salah kowe ora ana tuntunane. Iya ana wong ngirim sing muni iki ganjarane tak kirimke. Ngono kowe disalahke ora ana tuntunane ra tekan terus piye? Angger ana wong temandang mbok salahno, wong temandang mbok salahno. Mereka itu ndek alasan, mereka niku duwe paham, mereka itu duwe dalil. Sing mungkin dalil dan alasan itu kowe ora duwe. Makane kowe memahami secara pribadimu ora tekan, kono duwe paham tekan. Ya sudah lah, mbok ya wis. Penak lho ngono kuwi. Iki sing murni ibadah. Kadang sing paling angel iki ibadah sing wujude kamanungsan, sing wujude sosial. Ibadah sosial itu alasane werna-werna banget. Sing sipate hubungan secara umum lho, hubungan karo wong-wong ibadahe werna-werna banget kok ya. Engko nek terus sithik-sithik nyalahke ra dadi. Kowe nganggo kathok dawa gek nang isor kemiri ngono kuwi ra ana tuntunane sombong. Gek wong sombong ki neraka wae ya kusike wong alasan kok sing paling penting ki alasane kok ya. Ora blegere. Setiap ndelok bleger ora sak jodoh karo kowe langsung tok nerakake. Tenane sing ndek neraka ki sapa to iki? Sithik-sithik tok nerakake, sithik-sithik tok nerakake. Karena wong nggo kathok, wong nggo gamis, wong nggo sarung nang isor kemiri kuwi sombong. Lah kowe nuduh alasan berarti iki nek ngono kuwi. Kamangka dadi patokan dosa apa ora dosa, ngibadah apa ora dadi ngibadah ki alasan sing bahasa agamane krana. Krana apa utawa alasane apa ya? Sementara nek hadis kae nglembrehke pakaiane, krana sombong. Krana iki sing perlu digarisbawahi rada kandel. Krana sombong. Kamangka krana ki werna-werna wong-wonge ya werna. Ana wong ki nglembrehke pakaiane mbuh gamis, mbuh kathok dawa, ngantek tekan ngisor kemiri krana sombong ana. Ning ya ana liyane dheke krana ora sombong ya ana. Iki krana le tuku pancen gedawan memenget tok. Kowe masalahe sing tukang permak bayen. Dadi ora ana sing ngetok. Nerangke piye-piye kok ora bener iki ya kan. Kamangka mbok dengen po ya salah lek ku omong kuwi. Wong ora salah kok ya. Jan angel rembuke. Lah yo itu ku gedawan gek menyang nang gone tukang permak ra mangkat. Tukange permak ra mangkat ditakok lha kok mboten mangkat. Bayen wong ngono iki. Aduh. Angel.
Lah sing arep ngetok ya terus takoni lho. Ayo mbok yo liyane ora tek judu. Weh ketoke jahit. Ketoke jenengan nek jahit kene ketoke ya jodon kok. Kadang aku milih kono lah ngopo aku nek ning kono iki judu penak dienggo sing jahit resmi kuwi. Aku nek kono sok ora patek kepenak ning awak dienggo ra. Aku milih nek mermak apa nang ketoke ning kono. Lah ngopo sing tukang kethok ayu masalah yo iya. Ana sing ngomong ngono kuwi. Salah meneh. Salah jelas. Sakamu. Ana meneh sing ya nek cara kae Saudi Arabia niku sing tokoh-tokoh utamane nyuwun ngapunten nek nganggo gamis terus engko dikemuli jobahe mulai mbreh kasrah-kasrah kae karena ngetokke keluarga Brewu, keluarga dalem, kerbuan dalem ku ya raja, keluarga raja ngono kuwi nek sing do desa-desa kae ya complang-complang kok ya. Mang delok ra complang-complangan dhuwur-dhuwur kae lha arep tuku sing ngono kuwi ra kuat to. Makane terus ana kesan sombong. Nek nang nggone dhewe kok ngono ki ora mlaku. Nglembrehke niat sombong men mlebu golongan brewu nek sing cungklang terus kok mlebu golongan wong kere ngene ora mlaku nek ngene dhewe iki kere sugih nglembrehke ra nglembrehke ming panggah padha wae. Makane kadang kala nglembrehke kathoke sak ngisor kemiri itu alasane wangun. Nek tak nggo wangun dadi didelok itu rapi apik. Lah nek iku malah dadi ibadah. Kowe kok le nganggo kathok utawa le nganggo gamis semono karena rapi. Ketok disawang niku kepenak kaya wong wangun rapi. Niate ora nyombong, nek sombong nyombongi sapa? Nek iki niate wangun rapi malah dadi ibadah. Karena dalil hadis kuat innallahal jamil yuhibbul jamal. Allah ki maha indah, maha apik, nyenengi perkara-perkara sing apik ya. Ngono kok ya. Kaya ibu-ibu nggo gamis, nganggo rok ngisor, lembreh-lembreh, terus siji congklang kuwi ora ana makna sing lembreh sombong neraka, sing congklang ora. Ora ana lha kuwi kranane ora piye-piye kok. Ya mung kranane sing kaya aturke ngarep wae ketok. Kale tuku gegeden arep diketokke maneman. Alasane malah lucu rasa ketokke lha apa ngenteni sesuk nek dhuwur. Ngono ya ana. Kamu kok wis ketuan mbok nek dhuwur kapan? Kang semono kok isih arep pengen dhuwur ki sing marai dhuwur apane. Dhuwur suara. Oh, warna-warna. Makanya nek nggonku iki alasane saja. Iso dadi alasan ngibadah, iso dadi alasan ora. Wong mingkur sipate menungso. Jenengan nek sak ngrungokke kajiane Gus Bak niku, kadang Gus Bak niku nek ngaji sok kalimate kaya sombong. Nggih ta nika, kalimat-kalimate sok dhuwur kaya sombong. Wong sing radeng ngarani wah sombong. Urung karuan karena kranane Gus Bah ora ngono kuwi ngono lho. Gek engko sing dibijiki krana innamal a'malu binniyat lho. Ora kok terus wah sombong banget lah. Kuwi ra menurut tafsirmu iki lho, menurut pahammu. Ora engko sing dihukumi menurut niate sing nglakoni dudu menurut bijine wong liya. Lha menurut niate sing nglakoni kuwi lah, niate sing nglakoni kuwi piye ya. Nek wong liya le biji warna-warna. Ya wong akeh semene le biji warna-warna. Kaya kula guruan niku wau le biji warna-warna kula guran. Sekarang kula ki njak pinter kok ya ngono kuwi. Bijiane warna-warna ya.
Ana sing tetep ngunake kula lah kok semono wae sombong ana sing ngono kuwi. Ana sing ngakoni ya pancen sip ngono ya ana. Ana ning ming sithik kuwi ming siji loro. Sing ngakoni ngene ming siji loro. Siji loro nek sing oke ora tetep. Paitan rajodo. Wong bijine jenengan kula nerangke ngono kuwi. Jenengan ala sombong. Kuwi tetep ora dadi patokan ganjaran apa ora ganjaran. Tapi sing didadekke patokan niat kula omong ngono kuwi. Kula ya wong sing tandang kula. Iki tenan iki penting jenengan garis bawahi men supaya krana Allah iki mapan. Men krana Allah mapan pisan ping pindhone men ora gampang keloro-loro. Nek doneni karo nek dicacat marang wong liya. Sebabe bijine dudu cacatane wong, dudu cemokane wong, tapi bijine iki krana atine jenengan iku piye. Wono wong ki ngaten iki nek jemuah esuk kae ora kotak kae ndilelae ana. Langsung ora gelem nyemplungke kotak rada ngarep langsung he. Ngono kuwi lah. Apa ki cemplungke kono wer. Ora nyemplungke dhewe. Wong rada ning ngarep kotake langsung he ki cemplungke kono wer. 50.000. Dheke nguncalke akon sing ngadep kotak. Liyane sing ora wong buaya. Liyane sing doro le biji sing ngono kae. Walah le buaya, walah le umuk. Iso nyemplungi 50.000 pisan. Mulai nyeluk he lah ya karang ra kenal sikon piye. Mburi karo ngarepe pisan ra kenal. Lah nyeluk yo he. Dasare wong kuwi ra anu to, anu canggahe Antareja to. He ngono ya. Kuwi liyane lho kok wis ra kaya-kaya kae. Mulah buaya, walah sombong. Walah mung 50.000 omong ngono. Ning dhek iki ternyata atine los ora kena sapa-sapa wis ming waton. Ming waton pengen nyemplungi 50.000 sing atine iku ora pengen umuk sapa-sapa. Lah kuwi bijine atine dhek ora wong-wong nek do muni kuwi kok ya. Iso ana sing le nyemplungi alun-alun. Ditutupi. Ditutupi alun-alun kae. Ngantek wong aran nek kajane kelas tenan ora pengen dingerteni sing dicemplungke pira, wong nyatane ditutupi. Alun-alun ning jebul atine dia itu men dialem. Iki le nikapi karo le bersikap seperti itu iki niate jebul ming men dialem. Wong aran apik tenan ditutup-tutupi kok iso lho kae 100. Ya ming iso lho ning ya ming iki ming mbakane ramong kok. Aku ki mbukake rong tawono kok sing bangun kae. Wantek wong alem kok nek kae jan. Ora anu jan. Apik. Ora pengen dingerteni nek kae. Jebul atine dheke ming pengen dialem. Ha iki kok Allah lembiji ya ming semono kuwi kok ya. Ki dadi ibu-ibu bapak-bapak iki santai wae nek kur suarane wong iki rasa dilebokke ati, rasa didadekke bahan lara ati, bahan mumun, bahan ngrantes gara-gara ana wong muni cuek-cuek saja wong bijine udu kuwi kok. Krana Allah kok ya iki sing iso urung iso mapake ati ngono kuwi kerep banget isih golek wae para menungso. Isih kerep banget. Agi kelas kiai wis sok ngono kuwi. Nggih. Maksude ngalor ngidul sarungan dhuwur pecis didangake. Kelas kiai kuwi ngono kuwi kamangka bengi-bengi gak ming mlaku-mlaku anu iki ceritane mlaku-mlaku kae. Nggetheli manuk dilem kae. Golek manuk dilem. Ngono kuwi. Ha iki ngejak kanca siji sing siji wis lengen dawa patokan cepak.
Terus sing siji iki ngelokke, "Ha kok oleh nyantel ngono sampean?" "Ha ya ora penak wong kene iki nanti wis diceluk kiai jeneng kaya kowe ae iki wis apik." Ora apik ora dadi ngene iki karena apa-apa butuh pencitraan. Ora mapake kahanan ikhlase rong main. Gambaran kok pancen niku kowe. Setha ta. Engko mbangane kabeh do kesemes wis wae ning ngaji. Ketoke do kesemet iku iki ketoke. Weh nek sing kesemet yo pengu-pengu ana lho sing wis iki gara-gara rada kesendiri iki saiki wis mapan ning dhuwur montor iki ana lho ngono iki. Niki sik wae wis muga-muga dadi berkah Allah, dadi ridani Allah, dadi rahmati Allah, saged mapake ati ikhlas, nekake derajat mulya akhiratipun. Amin ya rabbal alamin. Ila akhirih wallahu a'lam walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.